uang kuwi le, lak jurusmu ki apik, ilmumu ki akeh. Kuwi kudune apa? Kaya watu sing dibuat ning kali. Watu kuwi dasare abot. Arep diumbul-umbulke kaya ngapa tetep nyemplung. Aja dadi kaya kampas. Kampas kuwi dasare enteng. Arep digelep-gelepke kaya ngapa tetep nyemplung. Kudune awakmu dadi pendekar iki kaya pari. Pari kae yen ana isine arep didangak-dangake kaya ngapa tetep dungkluk. Lah ora ana isine arep didungkluk-dungklukke kaya ngapa tetep dangak. Jadi lah awak mungkin ditantang wong dan lain sebagainya. Aja mok tangani dhisik santai wae. Kuwi dielek-elek kaya ngapa ora usah nesu. Duit 100.000 kuwi lho tak kandani.